siang para ini, sugeng ingin mengucapkan terima kasih kalian semua Ekalvina telah mengajar saya di tempat ini. Saya ingin mengucapkan terima kasih sekolahan SMK Negeri Setunggal Karangawen. Saya ingin mengucapkan terima kasih Oktober, saya hewu mengucapkan Pamiarso Warto jaman semeniko inggih meniko Pak Warto masalah ingkang asring kedadosan ing lingkungan sekolah salah satu pun, masalah rame kantin sekolah ingkang dipun sebabakan dening siswa sami ngebaik kantin ingkang melangkungi kapasitas kantin sekolah inggih meniko ing SMK Negeri Tunggal Karangawen Saben jam istirahat, kantin tansah di pusat kegiatan. Atusan siswa padha ngumpul boleh jajanan favorit. Antrian dawa nanging isih gawe wayah sing ditunggu-tunggu. Ing telatrah sing rame iki, ana cerita prasaja babagan kebersamaan mahasiswa. Kantin iku orang mung panggonan mangan, nanging uga papan kanggo nuduhake lelucon lan santai. Kanggo ngerteni panemune murid, Ning mulai to. Sampean bisa berkenalan dise. Asma kula Rahma Fadhilah Mayanti. kanthi tansah rame, regal kabung waso. Amerika ora mari-mari to ngoleh mangan iki kalon cukup suwe. Sumangga rawuhen aku Bellina yang studio. Mekaten warta saking sakdinten menika kula Eka Alfinia Ulia pamit. Matur nuwun sugeng siang.